ngetes kamera iki bolo. HP anyar iki. Perasaanku aku nggak video bola-bali kok gambare ora apik ngono ya bola ya. Nah iki aku ngetes apa jenenge kamerane iki. Ketoke apik iki. Lah iki HP-ne wong dandakno iki ya bola ya. Tak coba nggo gawe video. Kok nek misale apik aku meh tuku HP sing padha iki bola. Mau neng jero omah iki tak coba nek njaba ya bola ya. Wah, mantap iki. Mantap bola. Iki HP larang iki bola. Coba nggo ngezoom. Coba nggo ngezoom bola. Wih, mantap tenan iki. Mantap. Nah, iki ceritane HP ne wong dandakno. HP iPhone iki bolo. Coba tak nggo nyoteng tanggane sing lagi nyambat bolo. Nah, iki dadi kono kae iki toko kelontong. Iki lagi nyambat ningkat omah ya bolo ya. Nah, iki pendatang baru iki. Asline wong Bayat sing lanang. Terus sing wedok ki wong daerah Jawa Timur ketoke bolo. Logat bahasane ki wong Jawa Timur. Jawa Timur endi aku gak ngerti ya bolo ya. Nyambut gawe lagi angel kok. Tanggane gur nyambat ae bolo. Hasil kamera dari iPhone. Kapan nih satu gua iPhone guys. Nyambut gawe nih angel yang ini kok artuku iPhone. Nah iki daganganku guys. Kabel-kabel kambe voucher. Aning saiki lagi sepi ya guys. Perkonteran ki lagi sepi. Muga-muga YouTube ndang gajian. Sesuk nek gajian terus tuku iPhone. Wingi ya wis gajian 1.300.000 guys. Wis cair ning rung tak jupuk. Nah, tapi 1.300.000 iki tak nggo tambah ndandakno mobil. Nah, mobilku rung dadi cek ndek bengkel ya guys ya. Wingi wis dibel karo bengkele, wis dikabari sampai di mana prosesnya. Nah, ceritane wis dilebokke ndek bengkel bubut, bengkel kolter nang Solo. Garek nunggu dadine sik saka Solo. Bar kuwi engko terus dirakit. Terus wingi bengkel wis njaluk duit ya. Wis njaluk kiriman 3 juta. Estimasi enteke jarine bengkele sesuk sekitar 5,5 juta. Tapi sementara wingi njaluk transferan 3 juta dulu. Nah, terus wis tak transfer.
Sesuk kurangane nek wis dadi jarene. 3 juta ki wis cukup dinggo blonjo spare part, dinggo ngolterne kuwi wis cukup. Kurangane ya engko dicukupi sik karo bengkele. Garek engko nggenepi ongkos bongkar pasange, guys. Karo engko nek misale tambah-tambah apa ngono engko ya wis beda meneh ya, guys ya. Soalnya aku main nganu, mobilku ki anune tak uripne, AC-ne. AC-ne arep tak uripne padahal dinamone kuwi ketok iki sak kelinganku ki ora urip, guys. Mergone strength dinamone kuwi gak ono. Ha sesuk coba tak kon ndelei strength sik nek kira-kira dinamone isih normal kok garek nukokke perlengkapane AC ki apa engko konfirmasine ya karo bengkel AC ya, guys ya. Nek bengkel mesin ini biasanya ra iso. Dadi iki ceritane HP iPhone 12 ya, guys ya. HP iPhone 12 128. Nah iki rusak iki nganu, guys, ora iso dicas. Lah wingi-wingi aslinya aku HP iPhone ki ora nampa ya, guys ya. Wegah ya. Tapi ya iki mau tak coba, tak wanek-wanekke tak tompo, guys. Tak tompo ya iseng-iseng wae. Ternyata tanpa bongkar iso, guys. Mek nggon lubange cas iki tak resiki. Tak resiki nganggo jarum ya, guys ya. Ternyata iso. Alhamdulillah. Dadi tak tompo ki mung nganu ya, guys ya. Aku iseng meh tak nggo pengen nyoba kamerane. Iki tak nggo fokus ke nggon foto ya, guys ya. Mantap tenan ya. Mantap iki, guys. Besok tuku. Ternyata iPhone ya jos tenan ya. Wow, mantap. Mantap, guys. Iki paling ora regane 3 juta iki, guys. 3 juta sok ora oleh. 3,5 niki. Dadi alhamdulillah, guys. Iso ngrasake syuting nganggo iPhone iki. Iki nek misale iPhone 17 ya iPhone 15 ngono saya sangar ya. Gambare jan jos-jos tenan iki. Sik nyoba 0,5 nih sik, guys. Set. Wah, yo mantep tenan iki 0,5 nih. Jos. Hasilnya kayak ngene iki, guys. 0,5 nih, guys. Tapi mas aku mantep sing ora 0,5 ya hasil gambare. Angkringan Mas Teguh. Nah. Kene iki wong nyambut gawe kene iki malah wong ado-ado, guys. Iki sing dodol angkringan iki wong Bayat. Terus sing dodol es teh jumbo kae ya wong Cawas. Pupuk iki ya wong daerah Kalikotes. Wah, wong ado-ado, guys. Kene iki sing pendatang-pendatang malah do sukses-sukses iki. Kimi ayam iki wong Wonogiri asli. Cerak Batu Retno. Mbak Diah kae wong Jawa Timur. Apa nek sing wong pribumi kaya aku ngene iki malah ketilep, guys. Malah rene undak-undakane. Iki omahku iki kendise ya ngene iki, guys. Teng Gelangkreh ngene iki, guys. Deloken kabel iki. Semerawut. Iki malah usuk iki rung tak kethok iki. Arek teluwe rung tak kethok. Temboke isih teng brocel. Kene iki malah rung tak lepo. Oh. Ngeri ya, guys ya. Pribumi malah kalah karo wong pendatang.
Tapi ya alhamdulillah bola, semua harus kita syukuri. Wong rezeki itu sudah ada yang ngatur. Ya muga-muga wae channel YouTube pun ndang iso gajian, ndang iso kebeli HP iPhone, ben hasilnya video ini mantap, ben apik, ben akeh sing nonton ya bola ya. Oke bola, gandeng iki HP ini wis arep dicikuk karo sing duwe. Akhirnya cukup semene wae nyoba kamera iPhone 12 kesempatan hari ini. Terima kasih, sehat selalu buat semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.